Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi tansah rumentah kajiwa kasarira dening panjenengan sedaya telasan kula satemah hanyembuh tentrem rahayu. Nuwun amit sewu kula nuwun. Langkung rumiyin sumangga kagem hanepi jejering umat ingkang kumandel ing iman. Kulo nderekaken sami ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Pangeran ingkang Maha Kawasa. Awit agunging sih rahmat saha palimirmanipun ingkang tansah rumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kulo. Satemah panjenengan sedaya tansah winengku ing kabagyan saha kawilujengan. Amurwani atur langkung rumiyin nderekaken nepangaken kula pun kumawantun suwan awit piniji dening bapa sekalian kinenjejer dados dutanipun atur. Atur ingkang sepisan lumantar kula bapa sekalian telah kotrah keluarga ing hangaturaken salam saha taklimipun mugi katur dumateng bapa saprayat ing mriki. Dene ingkang kaping kalih sonipun bapa sekalian telah brayat sawetawis kejawi silaturahim tuwi kawilujengan panjenengan sekalian. Nuwun inggih awit kinangesan dening putra kakungipun ingkang akasih pun Bagas. Saperlu mangembun-embun enjang aja jawah sonten kanthi handap asor nyuwun pilih wonten keparengipun saha linaning penggalih. Nyuwun mugi ingkang putra putripun Nimas Ayu kepareng kasuwun dados sisihanipun ingkang punika sungsanget ing pangajeng-ajeng. Mugi bapa sekalian hangapulaken ingkang dados panyuwun ing ngajeng. Mboten kesupe menawi anggen kula swarga sowan saha matur wonten tembung pocap lan tumindak ingkang mboten dadosaken renaning penggalih kula sawadawa mundi agung samudra pangaksama. Selajengipun sumangga nuwun dawuhipun bapa sekalian minangka pungkasaning atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.